Dijembeng iku apa sih? Arti basa Jawane dijembeng kuwi barang sing lagi posisi nutup, mengkeret, sing ora iso dibuka ombo. Dadi dengan paksa kudu dijembeng sik, dicuwuwu dijembeng sik kuwi. Dadi dipliek gesek, dipleketrek gesek lagi iso kebuka barang kuwi. Nah, apa wae sing iso dijembeng. Kaya awake dhewe lagi mangan kerang ngono kan. Kerang ngono kan posisine nutup kan. Lah kuwi disigar sik tengahe dipleketreke, bareng dipliyeke sik lagi iso kebuka iso dimakem. Terusan kaya awake dhewe makem duren. Duren kae disigar sik terus lagi dipleketke, dipleketreke lagi iso dipangan. Dadi dijembeng kuwi barang sing posisi mengker nutup sing perlu dibuka kuwi dengan cara dijembeng mau. Jadi wis paham apa durung?